Assalamualaikum sedulur. Kiwe kabare, pada sehat bukan? Ya, syukurlah hari pada sehat. Pancen kena kesehatan gue nomor siji. Tapi duit akeh ya lebih penting juga. Balik maning ya karo si cah deso sing mantan blosondo. Harap cerita si mantan konyol setitik dika gelem ngrungokna ceritane lan gelem deleng videone ya monggo matur nuwun, bareng ora gelem nonton ora gelem ngrungokna ya ora apa-apa, tetep deleng dewek tetep tonton dewek, gampangan bae lur karo aku. Jadi kayak gini lur, menurutku ya wong kerja gue ya sekepenake bae lah, ora perlu ngoyo-ngoyo, ora perlu dungsak-dungsak lah, kerja sing sewajare bae, nang men kirane nang awak juga kepenak. Jadi seumpamane dhewek kowe kerja ngoyo-ngoyo, kerja wis seporete banjur misalkan kita mati gara-gara kerja gue keselen, kita mati dalam kerja gue, nah sing sedih gue siapa? Ya keluargane dhewek dudu sapa-sapa. Nah, sedangkan wong liya ora peduli, ora urus. Malahan bose ngeliat karyawan liya maning sing luwih jos. Jadi kaya gue lur, intine kerja ya oke sekepenake bae lah. Sing penting jalani terus, aja ngoyo-ngoyo. Oke, sedulur, matur nuwun. Demikian tadi cerita konyole cah deso, matur nuwun sing wis pada nonton, syukur pisan pada gelem subscribe ya. Matur nuwun go sing wis subscribe, moga-moga rezekine lika tambah lancar pokoke. Ayo dukung dan hargai terus karyane cah deso, terutama wonge dewek. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.